Nah,
rakyat Indonesia. Hae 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 Bintang Mega Saras.
Bapak apa jenenge Mbak Rizka? Bapak napa niki Mas Bintang? Bagusan. Arjuna Bagusan. Apa do bagus-bagus toh? Bagus ya didandani bagus kabeh lanang. Bagus kabeh wong lanang kok ya. Lanang iki bagus. Nek wedok. Wedon iki ya manis, ayu. Nek ra lanang ra wedok. Duh, angel jenenge Laura. Ya. Lek arep ngarani kepiye njeron Mas? Ora enek benarine Gagak Hidayat nek lanang ya lanang tenan. Lanang. Nek wedon ya wedon sing tenan. Mula wis ora bakal ketipu. Nggih, sak menika sampun gletak Mas. Nggih, Arjuna Bagusan ingkang mangke wonten Bapak Eko kalih wonten Bapak apa jenenge aku lali Dewi Srikandi Indonesia. Wis tahu mirsani purung Mbak Rizka? Dereng Mas. Yes, pokoknya jangan kemana-mana, tetap berdiri di atas yang sudah jenengan duduki. Pokoknya aja ning ngendi. Lek aku kemana-mana ya teneh mengko mulih ra gegawa. Mula aja. Pokoknya kowe nang kono wae lenggah nganti rampung ya. Nah, ora oleh gawan oleh jatah. Walaupun situasi agak sedikit kurang mendukung tapi tidak menjadi halangan untuk kita semuanya. Enggak apa-apa. Ya, kudanan pura kowe mau, Dok Rizka? Kudanan sithik Mas mawon kemblekan rejing bareng aku. Ya ampun apesmu ora apa-apa ya jenenge pengalaman kerja. Yes, resikone jebul dadi penyanyi iki ya resikone gede. Oh sawang sinawang wong mandang kono penak urung mesti kalau wong kowe penak. Penak banget lek kerja ming gur bengak-bengok ngono. Ning nyatane ngerti resikone ora ditanggung BPJS. Ya Mas. Nggih. Dikasih apa? Monggo ditangekke setunggal pokok sawiji derek kalian kanca-kanca mangke wonten Mbak Rizka Nurlisa ugi Mbak Dwi nggih. Atur kanca-kanca WSS Makarya Bintang Bediga Selaras Seni Jaranan Gagak Hidayat ingkang dipun pandhegani karo Mas Ismanto marak sowan wonten ing Pulau Gagang panjenipun Bapak Saring Suwargi estunipun ingkang winengku panjenipun Ibu Sarwi sembah nuwun rahayu pinanggih mugi-mugi wilujeng tanpa pambeng lancar dumugi paripurna amin. Nggih penontonnya 50.000 Mas. Oh murah-murah ngawan bludak tekan teratan. Iki pokoke sik ndelok saka ngomah ya akeh Mas. Niras pantes karo silaturahmi Syawalan. Masih dalam suasana Idul Fitri nggih Mas. Oh iya no, sugeng mriyantun. Nggih. Monggo. Piye pripun sing ajeng dikersake? Nek kira-kira ki omong terus tubruken wae ora apa-apa. Nek ra mbok tubruk lek omong tekan sesuk isuk. Wis siap ta? Mas Doni gantenge Jan Pak Yai Don mburiye kancan ana mesakne yo Jan kancaku kuwi jan ra salah pilih. Gagah ganteng ngono janan. Ayo bro. Gagah Hidayat iki Mas. Iki lho Dek barange. Barange sapa Mas? Barange ndokmu no. Delok. Sing tak fotoke. La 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 la. Arjuna Bagusan. Kau membawa aku ke sana.
sejatinya anak muda Indonesia. Spesial bareng Dimas Dwi dan juga Rizka Nurlisa. Artis anak muda iki lho, Cak. Masa to, Mas? Idamane para kamula muda kowe iki. Yang mau joget boleh ya. Ayo Arjuna. Yang mau nyawer boleh. Oh ya tentunya dong. THR Turahan Hari Raya. Tahan dari raya. Doa. BSS Ayo, Dik. Radio. Kita melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Tarik Mas Doni. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, taman yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Di bukit berbunganya sudah, Mas. Tetap begini dulu Mbak Dwi, Mbak Rizka. Nggih. Malam hari ini acaranya insya Allah nek coro gonku kono bahasanya malam Midodareni. Nggih. Ini malam dimana kita tunggu bahwa bahasanya besok hari pagi tepat pada hari Minggu akan berlangsung akad nikah putri dari Bapak Saring Suwargi dan juga Ibu Sanwi, Mbak Tutik Haryanti dan juga Mas Rahmat. Aku njaluk karo sliramu kabeh Pripun? cah loro ndongakno calon temanten. Oh, Donga nggih. salah satu doa yang mustajabah yaitu diantaranya adalah doa dari anak-anak ataupun orang yang terjolimi. Wah, iki. Tenan. Ada terzolimi. Termasuk kowe ora? Termasuk aku, Termasuk, Mas. Jan ya. iya, bener. Dan doa yang terutama adalah doa yang masih terjaga kesuciannya. Suci ora kowe? Iki sira ya kira-kira. Rizka suci ora? Ketoke ora ya, Mas. Dwi suci ora? Suci, alhamdulillah, suci. Dongakno sik saka sing tuwa, kowe karo Dwi tuwa sapa, Riz? Ketoke Siapa ya? Ketoke aku ora tuwa-tuwa. Ya iya moh tua kan? Moh tua. Menolak tua aku pokoknya. Doamu dulu sebelum ki men kancakan adik-adikku men do mimik dulu. Doane apa, Mbak Untuk Rizka? kedua calon pengantin semoga diberi kelancaran besok ijabnya. Amin. Semoga menjadi keluarga yang syakinah mawadah warahmah. Amin. Segeri diberi momongan. Amin. Sik lucu kayak aku. Loh la ilah yo ojo yo no. Lah, aku lucu Ya kok. kaya mantene, Oh kaya. ya nek kaya aku kok ndak malah tanda tanya ya. Mula. Oh iya lali. Dek Dwi dongamu apa beda karo Mbak Yemu Rizka? Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng sampai kaki nini sampai akhir hayat. Iya Mas ya. Amin kan loh. Kakek nikah ninen-ninen. Oh, Salah kakek satu kunci ninen-ninen. bahagia menurut Dwi apa? Salah satu kunci bahagia. Apa? Duit. Duit. Ah, Cocok bener. ya, cocok. Duit. Karena Duit duitnya ya orang bahagia ya Rin. Ayo kandan ya. Lagunya apa Bintang? Lagunya apa? Nanti ada yang request lagu boleh ya. Monggo Bapak Ibu yang mau request Ya, lagu boleh. boleh. Monggo yang mau nyawer-nyawer Boleh juga boleh. dong. Yang nggak nyawer kok ketoknya
bangetan. Boleh. THR isih kok THR isih ya Riz ya. Heeh, kudune sing ana THR, Oke. turahan hari raya. Nanti ditunggu yang mau request lagu ataupun yang minta lagu dipersilahkan di suasana ekstra seperti langsung ini. bergabung sama kita di Bisa sini. dong. Di sini. Monggo. Yes, bebas lagune apa ngono karo Rizka karo Dwi diaturke sing guayang gumiak Apa, Dan? pangundutan saking keluarga. Nggih. Para kanca kadang panglipur siang dalu menika nderekaken bintang Bendika Setara seni jaranan campur sari. Yaga Hidayat ingkang dipun pandhegani Reko Mas Ismanto mijil saking Leladan Semagong Wetan sembah nuwun. Tumareng derek Mangayu Bagio Ibu Sarwi sekeluarga derek malipur suka parisuka dumugi wusana paripurna ing dalu menika nggih. WSS Audio dan teman-teman lighting saya belum sempat kenalan ini Mas. Lightingnya apa namanya? Hah? Hildi. Oh iya lighting. Dari mana? Hah? Dari Kulon Progo, Masya Allah jauh-jauh teman-teman luar biasa ya. Luar biasa. Dari Kulon Progo, Rampung sing naritok lightingnya saka Kulon Progo matur sembah nuwun. Kita perlu kenalkan untuk warga masyarakat nggih. Kulon Progomu ngendi, Mas? Hah? Jogoboyo. Jogoboyo. Giri Mulyo. Giri Mulyo. Sik selot semengi kok penyanyi ku iso Aku nang budek. bulanan. Iso budek kabeh ta penyanyi ku lho. Ngerti? Ngerti? Tak orang ngerti nen. Sudah ketemu kuncinya Mas Nana? Kunci lagunya sudah ketemu? Urung koneksi tau kaget mau gitu. Wah, ya bebas caca ya. Sing gayang-gayang wae wis bengi ndak mari ngantuk ya ta. Bapak Ibu kagem para tamu sugeng lenggah sugeng pidhangetaken bareng Sri Jalanan Gagak Ya Hidayat. lagune khusus dinggo Doni. Kanggo Doni Lagune khusus nggo Doni. lagi nandang apa jajak? Buat mbaknya yang di sana, yang aku nggak bisa move on. Melas temen toh. Ya Dan, Dan. Yang sudah tak kenalin sama mama, tapi ora sido dadi bojone. Ya ampun. Sakke cah. Hah? Mumpung adoh Don. Heeh. Mumpung adoh ra apa-apa. Spesial buat yang lagi berbahagia ya. Bendika Selaras WSS Audio. Sayang. Sakno.
Diki Wedal, Dik Rizka, Dik Dewi, dilorot saka ngiji anak. Wah iki sing burine kowe esene tarian Dewi Srikandi Indonesia, Ranto Gudel Bedigasan. Ya ampun iki tariane kaya ngopo ora ngatur roh aku. Nggih. Tapi ibu para pamirsa sugeng dalu sugeng midhangetaken para pandemen budaya, jaga situasi kondisi, jaga keamanan masing-masing. Jangan ada barang yang tertinggal setelah nanti kita selesai paripurna, karena barang hilang bukan tanggung jawab kami nggih. Dijogo sedaya kemawon, matur sembah nuwun. Yuk ditarik saka ngiji lelagon jumbo swasana kadherekaken kanca-kanca saking Bintang Pendika Selaras Seni Jaran. Monggo. Karya pakarya ning praja kumragul sampun tanpa tali wanda manunggal sadya Sri suarane gumura sangyara bekarsa ngestu padha lawana sanata sajuru juru kayai karya karya pakarya ning praja gumraga sampun cantut tali wanda manunggal sadya.
manunggal setya Dampiak tinana sri sarane kumurna samya repakarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru juru ngayahi karya Ali wondo manunggal setya Dampiak tinana sri sarane kumurna samya repakarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru juru ngayahi karya pakaryane ngapraja kumrego jemput sangka tali wanda manunggal setya Dampiak tinana sri sarane kumurna samya repakarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru juru ngayahi karya karya pakaryane ngapraja kumrego sambut tanpa tali wanda manunggal setya Dampiak tinana sri sarane kumurna samya repakarsa ngestu padha rawanya sang nata sajuru juru ngayahi Nggih paripurna menika wonten setunggaling babak ingkang sepisan babak Arjuna Bagusan nggih ingkang kagarap kalian aransemen musik Bintang Bedikas Laras